حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى نعم المولى ونعم النصير. Sudah sahur jam telu setengah papat supaya awet bareng neng awak kuat. Sudah sahur jam telu setengah papat supaya awet bareng neng awak kuat. Mbok menawa ana kabar baik, pertanda baik. Para bapak, para ibu, lan sedherek sedaya ingkang sakmenika dereng dhasar, monggo kula aturi kalenggal dhasar. Sunnah sahur jam telu setengah papat supaya awet warung neng awak kuat. Sunnah sahur jam telu setengah papat supaya awet warung neng awak kuat. Sahur seadanya, menu sahur seadanya, monggo sahur. Berapa pak? Tangan-tangan ini kabeh Mbak Yu, Mbak Yu merpati gak iki mendino mangan iki.